Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal. Alhamdulillahilladzi ala kulli ni'mah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina وهدانا على دين الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Para bapak-bapak, ibu-ibu, asatid, asatidah, adik-adik semua yang hadir, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya tasik tinakdir dening Allah, tasik diparingi seger kewarasan nggih. Seger kabeh, sehat kabeh nggih. Alhamdulillah. Shalawatullah wassalamu mugi tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadirin saderenge kula matur, monggo kita maos Fatihah riyin. Mugi-mugi engkang nandang susah nang diparingi bunga kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi engkang gerah, mugi-mugi nang diparingi sehat kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing rezekine seret-seret muga-muga nang diparingi lancar kalian Allah Ta'ala. Sing uripe sumpek ruwet muga-muga nang digampangno karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin Bapak Ibu ingkang kula hormati, Fatihah nomor kalih muga-mugi acara Senin Legi niki bihormati masyayikh kita Mbah Yai Lekan Nur, muga-muga diparingi istiqomah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Waladdallin. Bapak Ibu, adik-adik sedaya ingkang kula hormati, wau pertama pun kula aturaken Fatihah pertama niku sing susah-susah cek nang dikei bahagia kalih Gusti Allah. Ngeten nggih. Wong susah iku gak wong urip tok. Wong mati ya iso susah. Wong lara iku ya gak wong urip tok. Wong lara ya wong mati ya iso lara. Lah sedanten niki nek urusan mati kok iso susah iso lara iki dipengaruhi setunggal ndugi anak turun. Napa? Ndugi anak. Tiang sepah kula panjenengan sedaya niki wonten alam barzah. Iki iso susah, iso seneng, iki dipengaruhi oleh anak turu. Lek anak turune iki api-api, sae-sae, niki sing teng alam barzah sing wis mati nggih, bunga, nggih, bunga. Tapi lek sing ditinggal anak turu niki kok beling, durung iso nglakoni kapian, sing mati ki melok susah.
Lah ngaos dalu meniki ayo dadi wong sing apik ben sing mati-mati ngesok ngrasakno bunga. Lah kathik sakniki pas ketepaan sasi Rabiul Awal. Wong kene nek ngarani wulan Maulud kelahirane Kanjeng Nabi. Hadirin ingkang kula hormati, Gusti Allah niki ngedukno nabi niku akeh 124.000. Pinten? 124.000. Nabi niki bahasa Arab. Nek diartekno cara waro gunung nabi niku guru. Nggih, napa? Guru. Tapi nggo waro gunung be ana guru ya aja diceluk nabi. Nggih bingungno wong nggih. Nggih ta? Masih ana waro gunung akeh guru ya aja diceluk nabi kok bingungno wong. Lah nabi 104.000 niki sing dadi utusan sing dadi rasul niku 313. Sing wajib dirui namung selawe. Ngeten nggih. Terus kula sampeyan ngeten niki kebagian nabi sing disayang kalih Gusti Allah. Ngeten. Kula angsal tanglet nggih. Asal Gusti Allah bengi iki lapo? Oh. Gusti Allah ngeten iki lapo? Ya anak-anak iki. Saiki Gusti Allah lapo ngene iki? Mantau, ana sing mantau, ana sing ngreksa. Sing jelas niku ngeten. Di dalam Al-Qur'an diterangaken yusalluna 'alan nabi. Yusalluna 'alan nabi. Lengkap ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dadi dalu niki Gusti Allah yusalluna padha maca selawat. Nggih mboten Gusti Allah tok, sinten malih malaikat. Adi malaikat iku rina wengi kalih Gusti Allah niku maca selawat. Dateng sinten? Kanjeng Nabi. Boleh nabi kita itu nabi yang tersayang. Tersayang iku nek basane wong karo gunung tercinta. Adi wong iku nek cinta rina wengi yo eling ae terus. Sampai turu nglendur-nglendur karo sing dicintai mesti diceluk kaya jenengan ngoten niku lho. Lagi kasmaran karo bapakne arek-arek nang gurung dilamar-lamar sampai nglendur-nglendur diceluk ya jenenge. Lho Gusti Allah nggih ngoten. Yusalluna. Malaikat nggih yusalluna. Padha maca selawat. Lah bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adikku sedaya, nek kula panjenengan kok dumadaan, kok seneng elok-elok maca selawat. Adik kula sampean niku padha karo kancane malaikat. Nggih. Adine kula sampean iki seneng maca selawat, sampean kula sampean ngeten iki padha karo kancane malaikat. Ngeten cek gampang nggih. Nggo donya niku lak ngeten nah. Masih wong liya, pokoke nek kesenengane padha kaya dulur. Masih dulur nek kesenengane gak padha kaya wong liya. Lah kula kalih sampean mbek malaikat niku lak gak ana hubungane napa-napa to. Tapi kesenengane padha seneng maca selawat. Dadi kula sampean nek seneng maca selawat dadi bolone malaikat. Nggih. Mulane gak tember-tember sawangane modele koyo rika-rika ngene iki gak tember-tember. Koncone malaikat. Nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didukno nang donya niki dikongkon lapo?
dikongkon didik kula sampean supaya dadi wong api ngoten to. Innamal buistu liutamima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi ditunang donya gendhek kula sampean supaya dadi wong api. Niki enten kabar terbaru wingi kula dikandhani rencanane Gusti Allah, nggih. Rencanane Gusti Allah wong warga sing elok Senen Legi iki jange diunggahno swarga kabeh ta kanan mriki. Diunggahno swarga. Nang swarga iki panggonan sing paling api. Ngoten lho nggih ya. Panggonan sing paling api. Nah nek sampean kepingin munggah swarga dadi ya wong sing api. Nek gak api gak iso munggah swarga ya men. Kula sampean niku asline cithakane swarga. Sampeyan nate teng Mojokerto. Mojokerto jalan Mojopahit niku kanan kiri tukune sinten? Cina kabeh nggih. Cina nggih. Padahal iku lho lahire nggo Mojokerto. Tapi sampeyan nek ngarani ya wong apa iku? Cina. Nang kula sampean iki asline wong swarga, penduduk swarga. Berhubung awak dhewe elok bae, badan transmigrasi nang alam donya katut. Nah, masih wong Cina wis nggo kene tahun-tahunan lahir nggo kene ya tetep diarani Cina. Nang dhewe iki asale penduduk swarga, masih tahun-tahunan nggo bumi meneh ya bakal nang swarga nek gelem. Bae iki kuwi nggih. Kula sampean kabeh iki jange dibalekno nang swarga nek gelem. Sampean purun dilebetaken swarga. Purun nggih. Adik-adik purun dilebetaken swarga. Purun ana syarate. Swarga iku mung siji syarate kudu api. Nek gak api gak iso munggah. Swarga ngeten derek nggih. Kula sampean iku lahir lak suci to. Balik nang Gusti Allah kudu suci. Dadine akeh dosane ambu kula sampean iku apek, amis. Nah swarga nek dileboni wong amis penduduk swarga muta. Iso kula sampean benjing saged munggah swarga kudu dadi wangi. Contoh nggih, nate tumbas ulam bandeng. Nate nggih, bandeng niku wangi ta amis? Amis nggih? Amis. Setuju nggih amis nggih? Setuju. Lah, bandeng iku supaya enak dipangan, dibeteti, dibumboni, digoreng baru iso sedep. Nggih mboten? Ambune rek sedepe bandenge ngono. Dadakno kok ana wong warga iki jange diunggahno nang swarga lho kok dumadakan ambune amis, ambune apik. Jare malaikat sik rinio tak dandani cek iso sedep nang munggah swarga. Riko meneh dibeteti dhisik. Mari dibeteti digoreng nduk neraka. Engko nek wis keluk sampean wis sedep, dicekel-cek karo malaikat didusi banyu hayat dontang wer wis ganteng sedep. Lah sampean sing dadi pertanyaan, kepingin digoreng suwe ta diluk? Nek diluk dadi wong sing api. Ngono lho maksude niki nggih. Dadi sing api. Jarene Pak Ustaz Andri mang gak oleh suwe-suwe ya. Intine ngaji bengi iki Kanjeng Nabi didukno nang donya nyidak kula panjenengan sedaya supaya dadi wong sing api. Pole asale dhewe niki penduduk swarga, gelem gak gelem ya dibalekno nang swarga dengan syarat ambune sing sedep. Nek kaya iwak bandeng cek gak amis ya diuyahi, dibumboni, digoreng dhisik. Engko nek wis sedep baru dipangan. Nah nek kula sampean benjing kepengin munggah swarga nggih digoreng dhisik. Nek sedep kae diunggahno swarga. Hadirin ingkang kula hormati sekedhik kemawon mugi-mugi enten guna lan manfaatipun. Nggih. Kangge kula pribadi kasar sikune rembak kula nyuwun gung pangasami dumateng panjenengan sedaya. Nggih. Wal afwa minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.